duh aku zina karo tangga, zina karo kanca, kowe kodha dosamu gedhe, saiki tak jaluk ganjaran 50 kilo. Masya Allah mulai melentur 50 kilo tinggal pinten Bu? 20. Mangkat meneh juluk-juluk wa dzaraba hada wa akala malahada. Kemudian ketemu wong sing pernah disakiti, sing dikemplang, wa dzaraba hada pernah dipukuli. Kang, kowe meh ndi Kang Paijo? Lho aku pengen swarga, yo aku nggo ganjaran mayan 20 kilo. Pengen dosa kowe biyen pernah ngantemi aku. Kowe pernah jotosi aku wadoro bada ning kowe galak kowe gali aku ora wani apa-apa. Saiki yo tak anteni nang kene kowe yo njaluk ngapura karo aku, saiki tak jaluk dosa ganjaran 20 kilo. Tinggal pinten? Tak mayu to hada min hasanatihi. Hada min hasanati. Dikeke. Kemudian sampai dikeke sampai habis nol. Akhirnya masih banyak sing jaluk karena banyak saking yang disakiti. Akhirnya nopo dosa wong sing disakiti dibruke jenengan. Naudzubillah min. Akhirnya pripun pengen mlebu swarga sida malah diuntalke ning neraka. Naudzubillah min. Sallallahu Nabi Muhammad. Ayo Bu, ayo mulai bareng-bareng dalu menika diikhlaskan nggih. Sing diutang barang kuwi ya muga-muga sing diutangi lali. Ya aja nek lali kok tetep ditagih. Nyuwun sewu Pak, sing diutang ya muga-muga tetep saged nyauri. Amin Allahumma. Sing diutangi Pak, jenengan tetep nek kewajibane tetep nyeleke Pak. Pesake. Kadang-kadang nyuwun sewu ayo ana wong ditagih malah nyeneni. Ana ditagih ngamuk. Nek njaluk yo isuk mara, bengi mara, sesuk mara. Wis padahal pengen njaluk utang pira. Tapi masahe bayar mulai pir kabur. Wong kene ana. Wonge ya teko ngono. Kudu ngabang kowe ijo, Bu. Ayo. Nyuwun sewu ayo jangan sampai dhewe iki mengke dadi wong sing bangkrut. Mula ayo dengan adanya halal bihalal ini kita nanti yo nek salaman-salaman sing napa? Sing ikhlas nggih. Mami muslimaini yang taqiyani fayatasofahani. Tidak ada dua orang muslim, tidak ada dua orang yang beriman kemudian bertemu fayatasofahani kemudian saling berjabat tangan illa ghufirallahu ma qabla ayatafarraqa, kecuali dosa-dosa yang gro entek qabla ayatafarraqa sadurunge jenengan berpisah. Amin Allahumma. Dan saderenge pisah niki jenengan dosa-dosane goblok. Amin Allahumma. Nek salaman dipandeng sing apik, nek saged wis pokoke senyum nggih Bu. Guyu